dengan entuk emas logam mulia dari Bu Anis Pak Sugeng niki sing mlapone dalem Ibu Nyai toko bangunan emas iki nggih mas kawin lah ya toh ora kaya cah-cah iki mosok mas kawine mek gur mas kawin nah tapi kerja toh kalau saat ini kita sih ten griya nganggur Gus nggih mantun kalau winginane bangkrut usahane apa pembesaran lembu. Oh sapi nggih apa aku tuku sapi kok ingu lho iki tenanan tapi lho iki tenanan masuk nyapa to iki kandangnya enek tasik wonten ngapunten dereng salim wau kula lali namine sinten Mas Sendi Firmanto. Sendi Firmanto niki nggih teng napa panjenengan kok pengen mlebet Islam sebenarnya ini pun dangu Gus. Oh okay. Sudah beberapa tahun yang lalu sudah 2009 yang lalu nggih lajeng kira apa nggih singen niku kados tiyang sepah niku fanatik ngoten lho Gus singen nggih nah saniki ran kula sampun griya piyambak-piyambak ngoten dados kula ngikut kata hati mawon ngoten lho. Oh nggih memang dari kecil Kristen nggih oh ngoten keluarga garwa anak dalam apa keluarga garwa anak agamanya apa istri Kristen kula saniki pun bisa kali oh piyambak nggih anak nderek sinten derek kula oh ngoten nggih ten napa-napa jadi manut kata hati ngoten nggih nggih kenapa kok milih saya datang mriki nggih kula ya napa nek enten masalah napa pun pikiran pun budrek ngoten nggih larine ten pangawasan ngeten iki dari dulu ngoten nggih jadi walaupun agamanya Kristen nek masalah ngaji nggih sering tumut kula pancene ya Allah luar biasa mengikuti live streaming sering istimewa kula tanggal sekawan niku sampun bidal mriki cuman montore niku trouble ten Binangun mriku kados wangsul malih kula ya Allah ujiane kathah nggih badhe mriki nggih alhamdulillah niki wau nyampe mriki jam pinten Mas niki kula dugi mriki jam gangsal nggih ya Allah alhamdulillah sepeda motor nggih piyambak istimewa mungkin niat saya ini panjenengan niki suatu hidayah suatu petunjuk saking Allah muga-muga iso nyebabi jenengan tambah sae amin niki tiyang sakmenten kathah dan insyaallah kayaknya juga live streaming ini disaksikan seluruh Indonesia muga-muga dadi penguat keimanane panjenengan amin loh ditirukan kula mboten paksaan nggih nggih ya Bismillahirrahmanirrahim Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma habib ilainal iman wa zainhu fi qulubina wa karih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tapi kula pesen teng jenengan niki ndang diurus KTP-ne nggih. Nggih, Gus. Mengke kersane mboten dadosaken fitnah mengke nggih. Yang diurus niki nguruse niki kula sangoni jenengan nggih wirawiri sangoni 500.000. Niki sedekahane dari Mbak Salma Onyx Stone. Mbak Salma Onyx Stone nggih 1 2 3 4 5 500.000 nggih wirawiri. Terus jenengan entuk emas logam mulia dari Bu Anis Pak Sugeng niki sing mlapone dalem Ibu Nyai toko bangunan niki. Ya rezekine jenengan ora kok sesuk kuwabeh padha mualaf. Biasane ya ora enek emase, biasane nggih ndilalah napa ya berkahe simtudurur napa berkahe napa wong niki wau mara-mara Bu Anis beto Mas niki logam mulia. Yen umur pinten Mas? 3 dosa gangsal. 3 dosa gangsal. Cek enom. Nikah malih mawon. Gitu. Putrane pinten to? Setunggal. Setunggal. Wis niki engko nggih wirawiri sing 500 gitu. Mas iki nggih mas kawin. Lah. Iya to? Ora kaya cah-cah iki mosok mas kawine mek gur mas kawin. Nah. Gitu. Sing 500.000 nggih wirawiri, mas mulyane iki nggih mas kawin. Sarung Gus Ikdam series dari Mbak Salma Onyx ini juga. Nah. Ngoten nggih. Berarti diadai apa? Wong ngeten nek. Wong enek adae niki, diadai niki Gus Ikdam series iki. Wis ya. Makasih Mbak Salma ngono ya. Iki Salma ndelok iki paling. Aku yo rong roh wonge. Matur sembah nuwun Gus, mugi-mugi kata rezeki ingkang barokah. Nggih. Kapan-kapan jenengan dolan mriki Mas. Nggih. Yo omahe Malange pundi to? Kula Malang Selatan Bantul Gus. Bantul. Niki KTP-ne jenengan. Engko keri. Yo nek adoh engko sak wulan pindho pisan ngono ae, aja kerep-kerep. Nggih. Nggih. Tapi kerja to. Kula sakniki tasih ten griya nganggur Gus. Nggih mantun kala winginane bangkrut. Usahane apa? Pembesaran lembu. Oh. Ngingu panjen demen ngingu sapi. Nggih, sing ngene kok kula pembesaran 6 atun ngoten wonten PMK nika terus regine kan entek resik. Telas. Tapi jane demen ngingu sapi. Nggih. Apa aku tuku sapi kok ingu? Lho iki tenanan tapi. Lho iki tenanan. Masuk nyapa to iki. Kandange enek. Tasih wonten. Maksudnya ini loh, aja sampai ra kerja. Kerja. Ngene jajal aku tak ngubungi Mas Abror ya. Demenane lanang apa wedok sapine? Jaler. Oh, lanang. Penggembungan. Ya engko bareng pitunge piye ngono lho to. Wis ngono ae, jajal tak survene engko sapa ya cah-cah sing tukang nyurvei babakan sapi sapa. Ya kapan-kapan tak ning mahmu engko tak ngejak bakul sapi.
Nggih. Engko nek aku duwe dhuwit ya tak tuku loro, ingonono, gedhekno. Terus engko ora langsung ki kurban ngono lho, Le. Penting iki nyambut gawe. Lah iki lah ngene iki cocok demene ngingu sapi kok kon dodol sempel ya malah dadi letong. Ngingu sapi neh ya. Nggih. Kene engko sapa ya? Margono ning ndi jae? No. Margono panggah ilang tenan tak adai tenan kok cah iki. Wis engko iki urusana iki. Jajal. Aku pancen pirang-pirang dino pengen ngingu sapi. Mbuh nyapa. Ngono ya Mas, Mas. Mas Edik ya. Gelem tenan. Tapi pengen ku nyambut gawe maharmu kan wis duwe mahar. Nggih. Ya toh. Ya toh. Sarung ya wis ready, nyambut gawe tak golekne bojo. Das. Loh, gerak cepat ngono lho. Ora ingah-ingih kaya kowe. Panggah mek pah-peh. Ngono ya. Nggih, Gus. Ya wis, engko tak urus secepatnya iki. Sik tak golekne. Engko Mas Yana, engko golek ana nomere piye ngono. Kandange diiseni neh. Tukokne sapi. Saiki ora enek penyakit to iki, sapi. Pun mboten enten sakniki. Alah wacane sim tudurur iki ya lewemu iku. Wis ngono alhamdulillah. Nggih. Nggih. Terima kasih, Gus. Nggih, sami-sami tenanan lho. Aku ora guyon lho, nggih. Nggih. Tenanan nggih. Nggih pun ngapunten kathah. Nggih. Wong Kunir sapa? Wonten malih niki yang mau malam ini